Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun kawula lumuntur seputrane Gusti Sampurna akan berlan kamulyan rahayu Dika saya sadya para kakung Suramaku para budhen para pilicepuh para sepuh ingkang buntasane ngrah para kawas kebeng pitutur ingkang bambek luhur budi ingkang pantes dinambaken para rawuh kakung Suramaku ingkang nuril karahayut ingkang bambek karmo ingkang pantes dibaca
setong siji kang pengen paling yo ngono ae Hanut kebune Wajra Herawara Mupok kanca pengen payu apik kamu tengah daya jagat dikelane bisa rico diluput nanging budi jagat nasa isine jagate kok gitu aja dari sangran tadi terus jagat kini mak artine sir budi jane ora kudu kreatif sing karo sakone yo ngemat dasarku yo kantan jiwamu ini noto alamiane kan disuntut sama dioladi tanpa diskusi sidongnya ya iso sanse mandoro ije saking saking lol kira-kira manis pandu silakan kadang papa barangnya kadang butuh mati akan kawah adiaya yo jane ora tekan ngene iki di mergone kan keturunane nek akar alasan sampean mengganti siman Wirawi nastan perang sapi sampe suarane apik kok ngene wis sumele arek powere remik karo bapak karo ibu bapak ingkang sareng jiwa gelem diskusi kita mau anak wani karo bapak ibu gede wilane taturmus ada saking kepanian ada beberapa sing yo kan ketolak dan Islam dan sampean iki apik penak ngono saiki lek ngomong Islam ya kan asine ora tanggung jawab saya perlu ini omongan empat mata lek muni leluhur kan kan ganggu akal lagi ini penting dan lek tertarik kan itu iku dine pemarai cerdas dalang kok cerdas pentingnya aku rasanya lah kan tapi itu kok tapi nek sampean diskusi saiki aku kudu ngono tapi sampean gelem biasanya jalannya kan rata-rata kan macam sombong surat di ibu mulane oke mas wong sombong aku diskusi alon-alon nek tenanan kan ku apik kali opo ada nek sing mati ki opo ya ora aku apik ora aku kan puas wae katamu kan dak gelem ngomong jadi buka-bukaan amre penae dalang kok carane suasana kan kecuali nek sing penting yang berapa sing diskusi kan bahasaku ayo ahli noto panggung butuh piye dia noto panggung nek
kemawan kuwanku nyuwun nuwun Nah, aku lugar terus. paripurane ngadepi sungguh kula kaya sesanti bentukan ingkang khusus kanggo pinayungan para cakra durga pendak abasta budi rahayu ingkang samya Bakat apa kumahe yo ngono iki. Omongan. Omongan iki wis dipercaya wong. Ning power aja. Jawa kan